Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain, amma ba'du. Wabil khusus wonten ing ngarsanipun Bapak Kepala Dusun Mlebak ingkang satu bagya mulya. Sumrambah wonten ing ngarsanipun Bapak Kepala Desa Mojorejo ingkang menapa wonten ing siang dinten menika panjenenganipun wonten ing tengah-tengah kita sedaya ingkang satuhu dahat kinurmatan lan wonten kasupen dumateng ngarsanipun para undangan kakung semawana putri ingkang kinabekten. Saderengipun monggo kita puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Dene menapa kula lan panjenengan sami wonten ing siang dinten menika saged rawuh netepi undanganipun Bapak Panitia sedekah bumi wonten ing tlatah Lebak menika kanthi rahayu widodo kalis nir ing sambikala. Kekali salam sarta sholawat moga tetep kunjuk wonten ing junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene menapa kula lan panjenengan sami pikantuk bimbinganipun sehingga saged ambedakaken pundi perkawis ingkang hak lan pundi perkawis ingkang batil. Dumateng ngarsanipun para undangan dene menapa kula hanganteng wonten ing ngarsa panjenengan sami minangkani pangundhutipun ingkang mengkugati boten sanes inggih menika Bapak Panitia sedekah bumi wonten ing tlatah Lebak menika supados dados pramugari utawi nyaosaken sampun dumateng panjenengan sami mulai siang dinten mangke ngantos sedalu natas. Ingkang kekalih kula sak kanca sarombongan marga laras saking tlatah Banjar Gondang Kecamatan Dulung Kadipaten Lamongan ingkang kasepuhan panjenenganipun Mas Ratno lan dipun operatori langsung sederek kula Mas Hadi Susilo katimbalan dene panitia sedekah bumi supados hanglar pawiwahan ingkang arupi suka parisuka langan beksa mulai siang mangke ngantos mangke sedalu natas. Wondene kangge ngaregrengaken pawiwahan marga laras cacahipun waranggana sekawan cacahipun. Ingkang senior inggih menika Mbak Rusnawati saking Lamongan. Junioripun Mbak Rustiana nggih saking Lamongan. Mbak Violin Lamongan, Mbak Septi ugi Lamongan. Lan ugi dipun regrengaken kalian Heri Wijaya profesional sound system saking Lamongan. Dene wonten ing dinten menika kaliput dene shooting profesional production noise ugi saking Lamongan. Inggih dumateng ngarsanipun para rawuh ingkang satu bagya mulya kanthi rahayunipun masyarakat Lebak mugia saparipurnanipun ngawontenaken sedekah bumi menika masyarakat Lebak tansah pinaringan wilujeng slamet panjang umur
kathah rejekinipun boten alangan setunggal menapa. Allahumma amin. Makaten ingkang saged dalem aturaken bahwa bilih wonten cicip cewet anggen kula matur mugi para undangan sedaya saged angluturaken sedaya kalepatan kula wau. Monggo kita sami asesanti jaya-jaya wijayanti rahayu widodo kalistir ing sabikala. Ihdinas siratal mustaqim billahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai monggo. Kidul kudu kuning samone priya. Sekar papunden sriknes no lerapus pito warananeng kusumi adat saking Lebak Mas wonten tali arit. Ya, ini Pak Sarmi ini nggonku abot nih malah. Nggih, kula aturaken matur sembah nuwun dumateng piyantun ingkang kajibah dados tali arit.